Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Siapapun yang sering sholat, dia sholat mawon teng kene Pasuruan pun mawon. Beliau ngendikan idza qala al insanu at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah faka'annama hajja wa i'tamara. Terus timbang jenengan kaji ke antri ra mesti haji. Umroh yang bayar, kadang ya korban penipuan. Soalnya agar sholat niati at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah niku faka'annama hajja wa i'tamara. Niku ganjarane sami kalian haji kalian umroh. Terus wa idza qala assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh faka'annama zaral habiba sallallahu alaihi wasallam. Terus ketika seseorang melafatkan assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh niku setingkat atau semakna atau sekualitas langsung sowan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza qala assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin faka'annama zara jami'al auliya fid dunya. Namun ngendikan assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, maka orang itu sama dengan menziarahi seluruh wali di dunia. Nggih, niki hormat kula teng kene Mbah Hamid Pasuruan niku sepupu mbah kula. Hormat kula kersane sing rapati di dhuwit niku GR nate ziarah semua wali di seluruh napa? Dunia. Nggih, moro Uzbek nggih larang, moro Mesir nggih larang, moro Yaman nggih larang. Mendingan sholat sunat atau sholat wajib assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus kelebihannya para wali itu memang selalu negosiasi, sering nego tentang Pangeran, supados sesuatu itu menjadi mudah. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku nggih isin tenan, isin niku sungkan. Orang sudah iman sama beliau, kemudian mlebu neraka niku nggih isin. Akhirnya Nabi mati-matian nyuwun syafaat. Siapapun, termasuk sing bulet-bulet lah. Sampai wonten istilah syafaati li ahlil kabair min ummati. Piye-piye nyatane gelem Islam, tidak memilih agama lain atau paham lain sing membebaskan dia nakal, tetap milih Islam. Bulet-bulet tenan ya tetap Islam, tukang kafir ya mboten purun. Dari sisi ini punya kelebihan sehingga tetap syafaati li ahlil kabair min ummati. Ya, tapi ora usah maksiat, maksudnya ini cerita mawon, cerita fasilitas, ini cerita apa? Fasilitas. Jadi kalau suwon dari ngaji niki kersane jenengan tambah yakin bahwa sholat itu mi'rajul mukmin, sholat itu cara kita mi'raj tenggene ketemu Allah Subhanahu wa taala. Terus niki sing kula beto, amit. Niki kitab karangannya Syekh Mahfud At-Turmusi. Niki masih tentang tahiyat. Makanya kalau suka nih muqaddimah ziyadatul bayan ba'da asna ala tilkal hadrah bitahiyat. Kula waos nggih. Dados ketika Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mi'raj niku singkat cerita akhirnya ketemu wonten hadrah ilahiyah. Terus Allah ngendikan assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Kula waos nggih. Syekh Mahfud At-Turmusi ini gak ada adik kandung asmane Mbah Dimyati. Mbah Dimyati niki ngeyai teng Termas sing dados gurunipun, di antara gurunipun Kiai Hamid apa Pasuruan. Tentu kita tahu semua Kiai Hamid riyen ngaos Kiai Khalil Harun teng Rembang, mbahipun Mbah Mus. Terus ngaos tenggene Termas, tenggene Mbah Dimyati. Terus ngaos teng mriki di antaranya teng Habib Ja'far selain istifadah teng keluarga besar teng Lasem. Terus niki dikarang Syekh Mahfud sing gadah adik Mbah Dimyati, sing Mbah Dimyati gurunipun Kiai Hamid. Niki kersane nderekaken Simtud Duror ketika muji faedahe at-tahiyatul mubarakatus shalam. Nggih, sing niku nggih baris kedua asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah warada anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lailatul isra lamma jawaza sidratal muntaha ghasyiyathu sahabatun min nurin fiha minal anwar masyaallah. Terus Nabi ketika sampai Sidratil Muntaha itu ada nur yang tidak terhingga. Fawaqafa Jibrilu walam yasir ma'ahu. Niki mun perjanjian mun ber niki mun nggih mun ora sido Kiai Jawa nggih. Nggih kula waos nggih. Ketika sampai mut Sidratil Muntaha, Jibril diam, mboten saged tindak. Walam yasir ma'ahu, lan ora lumaku sapa Jibril ma'ahu sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, atatrukuni asiru munfaridan. Masa kamu meninggalkan saya jalan sendiri, sowan sendiri? Faqala Jibril wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum. Semua kita ini punya kelas. Kelas saya itu tidak sampai saged sowan hadrah napa ilahiyah. Jadi Jibril yang ketuanya malaikat niku ikrar tidak sah derek sowan Allah Subhanahu wa taala. Sing sah namung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane beliau jawab wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum. Jadi semua kita ini punya kelas khusus. Terus Mbak Idris ngomong kula angsal ya sama haram. Sama anu haram. Nah, Mbak Idris angsal. Habib Ahmad nggih kadang angsal. Mergi nak sering ngongkon nggih ribet. Niku seneng kula. Abi Ahmad Al Habsyi. فقال سر معي ولو خطوة. Sudahlah, ikut jalan saya senajan toh sak jangkah, selangkah. فسار معه فكاد أن يحترق من النور والجلال والهيبة. Terus kata Rasulullah, meskipun sejengkal, meskipun selangkah, tolong temani saya. Ketika Jibril manut ning Kanjeng Nabi, terus ngalami satu kondisi sing luar biasa, hampir beliau terbakar. وصهر وذاب حتى صار قدر العصفور. Jadi ketika Jibril memaksakan dari Nabi selangkah, niku Jibril sing terkenal niku gadah 600 janah yang bisa menembus langit dan bumi. Niku mengecil sampai قدر العصفور, sampai sama manuk emprit. فأشار على النبي صلى الله عليه وسلم بالسلام. Kemudian malaikat Jibril hanya memberi isyarat, sudah saatnya sekarang jenengan salam. أي بأن يسلم على ربه إذا وصل مكان الخطاب. Jadi ya niki spesial hormat kula teng Mbah Hamid, kersane majelis niki sakral, mengutip dawuhipun para ulama, termasuk orisinil dawuh Habib Ali napa Al Habsyi teng kene kitab Kunuzus Sa'adah Al Abadiyah fil Anfas Al Aliyah Al Habasyiyah. Terus insya Allah kula damel tiga nopo empat makalah berdasar murni riwayat. Karena kalau ngadani jenengan nggih boten pantes langsung teng mriki kathah Habib, kathah kiai. Tapi kalau dikandani Mas Sama kira pantes. Kados itu kula umur pernah sepuh ya itu kula. فلما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إليه قال التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Jadi kalau kalimat at-tahiyat niku memang dawuh Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Terus فقال الله, terus kemudian Allah menjawab السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Artosipun setiap yang sholat itu artinya mewakili munajat Kanjeng Nabi, niku at-tahiyatul mubarakat, juga mewakili jawaban Allah terhadap kekasihnya. Ini Allah jawab السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Nah, Nabi itu orang yang nggak egois. Ketika dapat posisi yang luar biasa, dapat salam dari Allah, رب العزة. Alam ini terserah Allah dan Nabi dapat salam dari Allah, jaminan selamat. Karena Nabi tidak egois, فأحب النبي أن يكون لعباد الله الصالحين نصيب من هذا المقام. Kemudian Nabi ingin yang dapat ini jangan saya tok. Semua yang soleh, semua yang iman, semua yang benar harus mendapat salam dari Allah, mendapat garansi selamat dari Allah. Ini betapa pentingnya tidak nopo egois. Ketika Nabi hanya mendapat السلام عليك, engkau Muhammad yang berhak dapat salam dari saya. Nabi inginnya jangan, ya Allah, harus semuanya yang soleh harus mendapat salam dari engkau. Ini apa? فأحب النبي أن يكون لعباد الله الصالحين نصيب من هذا المقام. فقال السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Terus فقال جميع أهل السماوات, semua penduduk langit akhirnya jawab أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Cara Jawa, iki nabi tenan, ora egois. Mana ana kiai egois, ora kiai. Jadi malaikat itu ngakonine nabi ku nabi yo ngenteni ora egois. Jadi malaikat Jibril nganter, malaikat Mukarrabin nganter, semuanya cek meneng ae. Bareng Nabi usul semua rahmatnya Allah dapat untuk semua. Nabi mereka ngaku ya أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Terus sah nggih sah. هذا وإنما لم يحصل للنبي صلى الله عليه وسلم مثل ما حصل لجبريل من المشقة وعدم الطاقة لأن النبي صلى الله عليه وسلم مراد ومطلوب. Kenapa Jibril yang رئيس الملائكة? Ya, saya ulang lagi. Kenapa Jibril yang رئيس ternyata sampai Sidratil Muntaha mengecil dan hampir terbakar dan sampai seperti burung emprit, burung terkecil? Ya karena Jibril itu tidak yang dipanggil. Wong ora diundang kok teko. Lah, Kanjeng Nabi ini مراد ومطلوب, memang Nabi yang dipanggil, yang ditimbali, sehingga Nabi punya kekuatan yang luar biasa. Sementara Jibril boten. Ya, itu disebut apa? لأن النبي صلى الله عليه وسلم مراد ومطلوب. فأعطاه الله قوة واستعدادا لتحمل هذا المقام بخلاف سائر المخلوقات. لم يطق أحد منهم هذا المقام. Jadi karena Nabi itu adalah orang yang Allah itu ingin ketemu, Allah ingin ketemu kekasihnya, yaitu Rasulullah Muhammad SAW. Karena Allah yang ingin, Nabi didesain, diatur sedemikian rupa untuk bisa ketemu tanpa hambatan apapun. Beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa yang kepengen ketemu Allah. رب أرني أنظر. Nah, karena Nabi Musa yang ingin, maka Allah bikin satu aturan. Ya delok gunung sik, bareng gunung itu delok فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. Terus ini bedanya Rasulullah SAW kalian Nabi Nabi Musa. ولذلك لما تجلى الله على الجبل انقض وغار في الأرض وخر موسى صعقا من الجلال لأن موسى مريد وطالب ومحمدا أي وأن محمدا مراد ومطلوب وفرق كبير بين المقامين. Terus ini yang menjadikan Rasulullah SAW niku ummi. Ummi niku lugu. Lugu niku ora pati mikir. Terus Nabi itu syaratnya ummi, Nabi sing top ketuane Nabi syaratnya ummi. Ummi itu tidak punya keinginan, tidak punya versi. Karena tidak punya versi ini, Allah yang tertarik. Lah, iku jenenge matlub. Nah, Nabi Musa mboten, pangeran mau diwarai, dadi ora diruwet. Nabi Musa ora diruwet. Niku kalau cerita full. Nabi Musa niku kan kepengen mendapat Taurat. Dawuhe Pangeran, "Ya sudah, kamu nemuin saya di Turisina." Setelah nemuin di Turisina, beliau mojok itu terus munajat sama Allah, terus bilang, "Saya ini sudah mendapat Taurat." Kata orang Bani Israel, لن نؤمن لك حتى نرى الله. Tidak bisa, saya tidak punya bukti Allah nemuin Anda. Maka kita tidak akan iman kepada Anda sebelum kita juga melihat Allah ngasih Taurat kepada Anda. Gentenan Allah yang tersinggung. Wong tidak nabi kok minta ketemu. Wah, sampai bledek mati ya. Bareng mati ini Nabi Musa sing gentenan marahi Pangeran. "Ya Allah, engkau ini gimana? Orang-orang ini tak ajak supaya jadi saksi bahwa saya nerima Taurat. Kok malah mati, saksi saya siapa? Tolong dong dihidupkan lagi. Jenengan piye maksudnya piye? Wong saksi kok dipateni." Jadi mulang Pangeran itu. Akhirnya diuripno meneh. Nabi Muhammad mboten nate. Nabi Muhammad tuh orang yang hubungannya dengan Allah niku taslim, tafwid, pokoknya nopo nderekno kersane Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang menjadikan nopo orang yang banget isyq tenggene Allah Subhanahu wa Taala. Terus kersane niki memperkuat nopo redaksi Simtud Duror sing istilahno بعد أن أثنى على تلك الحضرة التحيات المباركات الصلوات الطيبات. Nah, terus khasipun Habib Ali niki kan kula yakin sing ngaji teng mriki seneng seneng ngayal sedanten. Ngayal niku pokoknya ngayal. Di antara dawuhipun Habib Ali, Ali bin Muhammad Al Habsyi. Niku nak wonten tiyang penghayal, tukang lamun, tukang pokoknya sing tukang pokoknya penghayal niku seneng. Uniknya itu beliau berpendapat itu berdasar, saya ulang lagi, berdasar dawuh Sayyid Abdullah Al Haddad. Sayyid Abdullah Haddad itu pernah marah-marah karena ada orang itu sudah ngelamun saja tidak bisa, ngayal saja tidak bisa. "Memangnya kamu punya Tuhan siapa? Sampai ngayal saja tidak bisa." Karena kalau orang tidak bisa ngayal, tidak bisa ngelamun, dianggap قنوط من رحمة الله. Napa قنوط من رحمة الله? Dianggap wong sing putus asa saking rahmati Allah Subhanahu wa Taala. Terus niki kula dudono takbir-takbir sing napa? Niki tenggene Kanzul Kunuzus Sa'adah halaman 184. Mboten kersane kula suwun, nglamune jenengan, tenange jenengan, ngayali jenengan niku semuanya berangkat saking jembare rahmati Allah Subhanahu wa Taala. Suatu saat Sayyid Abdul Haddad duka, niki dawuh Habib Ali menirukan Habib Abdul Haddad. أبناء العصر, wahai anak-anak zaman sekarang, جمدوا جمودا, kalian tuh jumud sekali, jumud tuh gak kreatif. Jumud tuh gak kreatif. كليا لا أعمال ولا آمال ولا تلهف ولا رغبة في الخير. يمر على الإنسان وقت ضائعا لا عمل ولا أمل pakai hamzah. Sekedar ngelamun ora iso. Jadi kalau suwun semuanya harus mengkhayal untuk swarga, untuk bidadari ayu, gak ngamukan, gak jaluk blonjo, pokoknya ngayal ya. ولا أقل من الأمل إذا فات العمل ya. Ini ولا أقل من الأمل pakai hamzah إذا فات العمل. Kalau kamu tidak bisa mujahadah semalaman, paling tidak kamu ngayal. Suatu saat aku jadi hamba yang baik, suatu saat jadi wali, wali formal. قال الحبيب Abdul Al Haddad إن لي في الله آمالا طويلة وظنونا حسنة فيه جميلة. ليس لي في نيل ما أرجو وسيلة غير طه المصطفى زين الوجود. مع أن فضل الله مبسوط. Oh, Mas Aswar. Ya, saya ulang lagi. مع أن فضل الله مبسوط. المقصود أنك تقبل. Kamu menghadap. لا يقنطك ذنبك ولا بعدك ولا غفلتك. Jadi sudah, faktanya فضل الله itu مبسوط, فضل الله itu terhampar. Fakta yang nyata adalah Allah itu rahmatnya tidak terbatas. Jangan sampai karena dosa kamu, salah kamu, ghaflah kamu, kemudian kamu angen-angen saja tidak bisa. Kamu angen-angen itu bukti yakin bahwa peparingnya Allah, pemberian Allah itu tidak terbatas. Ya, saya ulang lagi marahnya Sayyid Abdul Al Haddad. يمر على الإنسان وقت ضائعا لا عمل ولا أمل pakai hamzah ولا أقل من الأمل إذا فات العمل. Kata beliau مع أن فضل الله مبسوط المقصود أنك تقبل لا يقنطك ذنبك ولا بعدك ولا غفلتك. Kula suwun, ngayali jenengan itu juga harus jadi ibadah. Dulu bapak kula riyen tiap kali Mbah Hamid di mriki menangi beliau sugeng. Tiap beliau ke sini mesti disuruh semaan di depan Mbah Hamid karena Mbah Hamid memang sepupu mbah saya. Bapak saya itu hafal Quran. Itu nak ono wong awam ngopi terus guyang guyu, bapak seneng ora karuan. Iya yo ora, pejabat ora seneng ora karuan. Nah, kata Mbah Mun, guru saya, kata Mbah Mun, ngono iku ora wedi suul khotimah, malah repot dadi kiai wedi suul khotimah barang. Artinya ya pokoknya Allah itu. Terus ngeten mau selawatan. Sing Habib Ahmad seneng ya paham ya putune Nabi, sing ora putune ora paham ya seneng. Wis senenge perkara berkat mono apa penting seneng. Seneng iku mun cukup untuk memaklumatkan kalau Allah itu فضله مبسوط, napa فضله مبسوط. Jadi ini yang penting. Ini dawuh-dawuh Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi. Kalau akan matur dua nopo empat item teng mriki kersane ngertos asli madhab-madhab beliau. Nah, terus ketika beliau ngalami kasyaf, sing kenapa akhirnya beliau, nyuwun sewu, disejajarkan ya atau di pengganti di eranya. Kan ada Habib yang terkenal digelari Fakhrul Wujud. Ini Abu Bakar nopo bin Salim yang duriannya disebut BSA nya bin Syekh Abu Bakar. Niku saking mintanya sama Allah supaya dosa orang-orang zamannya, kamane tonggo-tonggo nih, "Gusti, kamane jenengan regani kula, wonten kula kok tiang-tiang niku dosa, jenengan sepuro sedanten." Mpun wirasatan min jaddihil a'la niku napa wa ma kana wa yu'adzibahum wa anta napa. Beliau sampai ngendikan, Habib Abu Bakar bin Salim Sohibu Ainat hatta balagat fiha ila qoli mudz baraza hadzal ikal ma kutibat ala ahli asri sayyiatun. Sudah, sekarang yang salah-salah karena ada saya dimaafkan semua. Walal Habib Alawi fasta'dzamtu hadhil maqalah jiddan wa qultu fi nafsi hal yujadul yawma fi asrina ma yaqul mislaha. Terus wa wada'tu tilkal manaqib wa nimtu fara'aitu fi naumi ka'anna Syekh Imam Abdurrahman bin Ali bin Bakar Sakran iman fawqi wa yaqul ya Alawi inna ammaka Ali al-Habsyi yaqulu fi hadha zaman bimithli hadhil maqalah allati qala Syekh Abu Bakar bin Salim. Jadi kamu anggap jangan hanya Habib Abu Bakar bin Salim yang bisa menggaransi itu, paman kamu Habib Ali al-Habsyi juga bisa menggaransi itu. Cara kula gadah mandat Habib Ahmad. Ini alhamdulillah kula niku keluarga Lasem, orang paling sering dipilih Habib Ahmad. Kemarin ketemu di Lasem, sekarang ketemu di sini. Jeng tanggal 12 ketemu teng dalam kula. Terus kersane jenengan tambah ta'aluk teng kitab napa Simtud Duror. Ya, ini kita terakhir, amun suwe-suwe mari ilmu entek mengke saake mas-mas kula. Ya, tetap hataman hataman. Nah, ini yang agak serius nih. Beliau itu punya abah itu Mufti Syafi'iyah di Mekah ya, Mufti Syafi'iyah di Mekah, abahnya Habib Ali ini, Habib Muhammad. Terus beliau kondur teng Sewon nih, terkenal itu ini Sewon, terus damel masjid Riyadh. Karena beliau memang putra orang alim allamah fil fikih, fikih Syafi'iyah, terus beliau ngendikan i'tanu bi ilmil fikih li anna bihi qiwam syariah al mutahharah wan nas tarakuhu wal madaru alaih Allah Allah fil fikhi. Terus ij'al mudzakarata kullaha fil wara wa fil halal wal haram li anal haram amma wal wara irtahala minal wadi wa dha'at alaina al asya' wal qulubu qasat. Terus dawuh beliau, kamu-kamu ini harus serius nekuni fikih karena fikih ini menjadi qiwamu syariah. Inti dari syariat ya di fikih. Kulo nu sering nulung tiang haji. Ini kulo matur Mbak Idris, tiang haji nu sering kulo tulung. Gara-gara ini kan travel kan jadi isin bayar larang kok mau haji tok, akhirnya dikai buku-buku panduan dungu-dungu. Bang dikai malah masalah, wong sepuh-sepuh mosok syaratnya kaji kudu apal. Padahal nyetake dihitung, mbek traveling dihitung, ono hitungane. Tapi itu menteror seakan itu syarat apa? Sah. Donga taufah ula ono, taufah saniyah ono. Nggih, donga wukuf apa yang ono dongane? Mandine ra jelas tapi ribetnya jelas. Niku wis jelas nih. Padahal yuridu bikumul yusra. Wong mesti tangkel kula, Beb. "Gus, niki nak mboten kula waca sepundi, Gus?" "Gak apa-apa, sing penting mbok bayari travel ra apa-apa." Karena terus itu dikira syarat syarat wajib atau syarat sah. Lah, baru kayak ulama-ulama itu pokoknya tawaf mubeng ping 7, dimulai Hajar Aswad iku sah. Mboten usah diwaca, gak usah. Nak kowe ra mantep ya kalungno ae, sing penting di kalungno donga ngene, "Ya Allah, seperti ini." Apa wis pirsa. Allah ya'lamu sirra. Itu andikan tidak ditolong ulama fikih juga tidak bisa. Qiwamu syariah. Orang yang sudah emergensi di ICU di beberapa rumah sakit, barokahnya semua kitab fikih menulis tawaf di Arafah itu walau maron, meskipun hanya lewat. Barokahnya itu yang emergensi emergensi lewat ambulan diliwat notok sah. Coba kalau nggak ada fikih dan merasa tawaf apa wukuf itu harus berhenti. Berhenti, kayak apa susah. Semua itu barokahnya fikih. Jadi perlu dicatat, Habib Ali ini ahli fikih Syafi'iyah karena memang putranya mufti. Ya, putranya apa? Mufti. Amit sing tahu jiwa Nabi. Wah, kita itu siapa ya? Ini spesial nih. Ini yang di kitab niki biografi Habib napa? Kalau di kitabnya Said Umar Hafid ditulis tentang beliau di ngendikaken wa Imam Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Syekh Al-Habsyi. Terus wulida bi Madinati Qasam. Ya, lahirnya sekitar 1259. Tafarrugha li akhdil ilmi an abihi fi Makkah Al-Mukarramah. Jadi beliau dulu ngaji sama abahnya sendiri di Mekah Al-Mukarramah. Terus ngaji lagi ala yadi Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Jadi kira-kira kalau teman beliau di Indonesia ya Syekhona Khalil sama Mbah Soleh Darat. Itu sama yang ngarang Sohibul apa? I'anah. Itu seangkat beliau sama-sama ngaji sama Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Wa qara'a alaihi fil fiqhi kitab Minhajit Talibin. Beliau paling suka baca kitab Minhajit Talibin. Wa ada ila Sewon wa bana biha ar-ribat al-masyhur. Terus kata kitab ini wa huwa awalu ma'hadin bunya lit ta'lim bi Hadramaut. Jadi kalau menurut kitab ini pertama yang punya tradisi bikin pondok di Hadramaut itu Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Terus beliau akhirnya hatta kanat lahdatu wafati, kalau di Indonesia 20 Robi Isani, 20 Robi Isani kalau di kitab ini. Terus Ar-Riyad huwa al-masjid alladzi bunya. Ada yang baca bana ala yad bunya ala yadis Habib Ali Al-Habsyi bi Madinati Sewon. Jadi beliau menamakan Riyadh, memang kenangan beliau pas kecil memang lama di Mekah, di Riyadh, sehingga masjid itu bisa diartikan Riyadh Riyadul Jannah atau Riyadh dengan arti memang kenangan beliau mungkin banyak di Riyadh. Terus ini cerita-cerita tentang makalah-makalah Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Burdah Habib Amir. Nah, yang tentang Mi'raj kalau terusaken ya. Ini syarah Burdah. Ini terakhir di kersane ibu tenten. Tadi kan dijelaskan kalau di istilah wau kan napa, ada beberapa istilah tentang bahwa ketika di Sidratil Muntaha itu adalah satu kelas, satu makom. Sing kata beliau لم يتجاسر أحد, siapapun tidak berhak ngomong, tidak berhak komentar karena makom yang tahu itu hanya Allah dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau istilah Burdah itu فحزت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم. Ini kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. فأوحى إلى عبده ما أوحى. قال يا عائشة أتريدين أن تعلمي ما لا يعلمه جبريل ولا ميكائيل ولا نبي مرسل ولا ملك مقرب. Aisyah, bagaimana mungkin Anda tanya sesuatu yang Jibril saja tidak tahu? Dari Aisyah itu tanya, jenengan ketemu Allah piyambakan terus bahas sopo? Jelas gak bahas pilpres. Proposal. Proposal gitu, mboten bahas koalisi. فقالت ya, jadi Nabi itu sempat mboten kersa jawab, diredaksikan أتريدين أن تعلمي ما لا يعلمه جبريل ولا ميكائيل ولا نبي مرسل ولا ملك مقرب. Ini kita kitab Syarhul Burdah karanganipun Imam Bajuri. Karena Ki Hamid Pasuruan masyhur keliling-keliling teng beberapa daerah maos Burdah. Riyen angger Mbah Bisri mriki niku Ki Hamid nembe rawuh saking Burdah teng desa-desa. Ndi, Kang, duit hasil maca Burdah? Sama Ki Hamid dikasihkan sama Kiai Bisri. Suatu saat Kiai Bisri itu diundang ke sini sama Mbah Hamid gak disangoni. Memulai Barno wes. Ki Bisri dendam. Wes, Kang, rasah sangoni lah yang klambimu kayak aku aja. Dulu misalnya, ya mulai dulu ini tidak usah tersinggung. Mulai dulu itu ya mubalig itu ya kayak ada tarifnya gitu. Misalnya tarifnya 2 juta. Barang pulang sama muhibbinnya, orang yang sangat fanatik ya Hamid, didol payu 5 juta. Hadir ini, klambine Ki Hamid sering digo tahajud tuh. Ki Bisri kan lucu abahnya Mbah Mus. Lagi Bisri itu yakin Mbah Hamid wali gara-gara itu. Kan misalnya tarif dasarnya 2 juta, saya itu payu 5 juta, ya Kang, susuk ya Kang. Itu guyonannya wali. Jadi memang dulu tuh mbah saya, Ki Bisri, Mbah Hamid itu semuanya udah mondok di Termas dulu. Wes gejul-gejul kan. Kecil saya itu menangi Mbah Hamid. Mbah Hamid kalau di Lasem ya guyon gejul-gejul kan ya, karena mulai kecil di Lasem. Nah, ini Sayyidah Aisyah karena Kanjeng Nabi garwane berani tanya sesuatu yang Jibril saja tidak tahu, Mikail saja tidak tahu. Singkat cerita Nabi itu gak kersa jawab. فقالت أسألك بأبي بكر إلا ما أعلمتني. Tak kandakno mertuamu nek mbok terangno. Sekonane kulo ngadepi bojo repot. Kanjeng Nabi lho diteror أسألك بأبي بكر إلا ما أعلمتني. Cara Jawa tak kandakno mertuamu ora gak mbok terangno. Abu Bakar mertuane Kanjeng Nabi. Terus فقال إني لما كنت قاب قوسين قلت اللهم إنك عذبت الأمم. بعضهم بالحجارة وبعضهم بالمسخ وبعضهم بالخسف. فما أنت فاعل بأمتي. سنتك tren ya cara bahasanya tren jenengan kalau ngadepi ngomong dosa disiksa. Ada yang jenengan kayak antemi watu, ono sing jenengan tenggelamkan apa-apa. Jadi pola ya cara saniki pola. Pola umum. Kalau ada orang dosa itu trennya polanya jenengan itu jenengan siksa. Ada yang jenengan tenggelamkan, ada yang jenengan antemi watu, macam-macam. Terus lalu فما أنت فاعل بأمتي. Kulo kepen tangklet, lalu dengan umat saya jenengan sepundi? Mosok padha wae ngono cara niki dialek Kanjeng Nabi kalian Allah Subhanahu. فقال أنزل عليهم الرحمة من عنان السماء وأبدل سيئاتهم حسنات. ومن دعاني منهم لببته ومن سألني أعطيته ومن توكل علي كفيته وفي الدنيا أستر على العصاة وفي الآخرة أشفعك فيهم ولولا أن الحبيب يحب معاتبة حبيبه لما حاسبت أمتك. Andekan kata Allah, pokoknya kowe ora kembar, cara Jawa, kamu itu spesial. Kamu itu spesial. Saya tidak akan memperlakukan umatmu kayak umat nabi-nabi dulu. Terus kula suwun kersane ziyadatul mahabbah teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قلت يا رب لكل قادم من سفر تحفة فما تحفة أمتي. Lah, lalu ketika jenengan kan apa? Allah kan tentu zat terbaik. Ciri khas yang terbaik adalah kalau ada tamu itu dijamu. Dan jenengan pertama umat kula sowan jenengan, jenengan kei nopo? Jenengan kei jamu apa? Karena beliau yakin gak kena azab. Dadi takokan niku jenengan gawe oleh-oleh nopo? Kata sini berkat-berkat nih lho. Jenenge tamu ya dikai berkat. Setiap yang datang dikasih tuhfah. Lalu tuhfah umatku apa? Terus قال الله تعالى أنا لهم ما عاشوا. أنا لهم ما عاشوا وأنا لهم إذا ماتوا وأنا لهم في القبور. Spesialnya adalah tak urusi dewe. Jadi nanti umat Kanjeng Nabi ketika, nyuwun sewu, mungkar nakir, malaikat malik macam-macam niku pun jejer kalian Allah. أنا لهم. Iku urusanku, urusanku bebas pokoknya niku. Iki napa? Jadi أنا لهم ما عاشوا وأنا لهم إذا ماتوا وأنا لهم في القبور وأنا لهم في النشور. كذا في بعض الشراح. Nah, terus وذكر جمع من الشراح ما نصه وهذا السر مأخوذ من حديث علمني ربي ليلة الإسراء saat terusin. Terus kula suwun barokah maulid niki tambah mahabbah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kalau di bab, amit, kalau di bab kitab Risalah Qusyairiyah, dados mriki napa, mertuane Kiai Hamid asmane Mbah sinten? Kusyairi. Risalah Kusyairiyah itu kitab paling terkenal yang bab tasawuf. Jadi kula gadah guru namanya Mbah Maimun, niku gadah Mbah asmane Mbah Ahmad. Niku nate ngaos teng Sayyid Umar Syatho, kakakipun Sayyid Abi Bakar Syatho. Niku ketika minta thoriqoh mboten angsal, tapi dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, sehingga banyak kiai Jawa napa asmane Kiai napa? Kusyairi. Itu kalau di Risalah Qusyairiyah dibabkan di Kitabul Itsar. Itsar itu tidak egois. Nabi Ibrahim ngono gagah, semua nabi kan gagah-gagah. Nabi Nuh gagah, tukang maksud no kaume, top lah pokoknya. Nabi Ibrahim Khalilur Rahman. Tapi ketika ada adab, ketika ada hisab, ketok egois. Kabeh muni nafsi, nafsi. Setiap dimintai syafaat, engkau Khalilur Rahman, engkau ini itu, nafsi, nafsi. Hanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang meskipun ada هول الموقف, ada dahsyatnya kayak apa kiamat, Nabi tetap menghentikan أنا لها. Saya sanggup memberi syafaat. Karena apa? Nabi tahu betul Allah yang disembah di dunia juga Allah yang sama di akhirat, yang rahmatnya tidak terbatas, yang Allah tetap Rahman Rahim. Makanya Nabi terus ngendikan فأحمده بمحامد علمنيها ربي. Sebagian riwayat فأخر لله ساجدا. Terus secara konstitusi kalau akhirat itu kan sudah selesai. Tapi siapa yang bisa membatasi Allah Subhanahu wa taala? Allah di akhirat tetap nggak bisa dibatasi oleh aturan apapun. Dan Nabi tahu betul kalau Allah itu rahmatnya tidak terbatas. Makanya Nabi tetap pede mawon فأخر لله ساجدا. Akhirnya Allah ngendikan masyhur يا محمد ارفع رأسك وسل تعط واشفع تشفع. Terus Nabi minta apa? Hak syafaat. Dan Allah suka karena ada kekasihnya, ada orang yang tetap memahami Allah sebagai yang ورحمتي وسعت كل شيء. Ketika Nabi lain sudah bilang nafsi, nafsi. Makanya banyak ulama yang mengatakan Ahmad atau Habib Ahmad, فأحمد أحمد من غيره. Jadi فمحمد أحمد من غيره. Jeneng kula nggih Ahmad Baudin. Ahmad tuh nak cara kitab sing kula waca niku af'al tafdil. فمحمد أحمد من غيره. Ketika nabi-nabi lain sudah tidak bisa muji Allah karena kena هول الموقف, wis sok. Wis sok kena haulul. Iku ora iso muji Allah, malah mau muni nafsi. Nabi Muhammad ono هول الموقف tetap muji. Dalam keadaan seperti itu tetap muji Allah. فأحمده بمحامد. Makanya ketika kitab itu فمحمد أحمد من غيره. Rasulullah Muhammad saja yang lebih memuji Allah daripada yang nabi yang lain. Jadi ketika nabi yang lain sudah terkunci mulutnya karena panik, Nabi Muhammad tetap saget muji Allah Subhanahu wa taala. Dan itu diperuntukkan kita, yaitu شفاعته صلى الله عليه وسلم. Terus kitab sing kula waos wau otoritatif wonten saking napa, dawuh Habib Ali, saking kitab Kunuzus Sa'adah Al-Abadiyah, wonten Syarah Burdah, dan ada beberapa kitab sing jelas niku adat guru-guru kita niku مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang penting kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.